Tenan awas. Emang wis tenan. Oh ya, syukur alhamdulillah. Aku wong serius sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Maunya serius. Aku ya serius jane wong iki. Memek diserius iki kok wah wis digawe becik ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira ki mau kan nyanyi aku ngenteni kamu. Kuwi kok mbok nom. Udah rampung lho leh ku nyanyi. Aku ngenteni pekamu. Lah aku ki pekaken dhisik gur tak nggo meneng ngerti ra? Masih nembang ora ora. Takoni ora ngaku iki ora. Wis Takoni napa? Takoni napa? Ah wis mongko men jelas. Ah ora jelas. Oh. Ya. Napa, Pak? Nggih. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja ngono. Ora tegese iki saka anune lho. Iya.